asam kere lo. Iya, iya. Jangan bapak ini gini Pak. Apalagi kurang sahulan. Tabrakan. Gofar juga kunjungan harus yang lanang. Remeh bilang pengamannya Avanza. Matah sih kira pedat gini cukup ini. Rapi kurang sahulan lebih. Oh, yang PTA isik ning jero anu lho, rumah lho. Ini ge gak merusak alam lho. Cek opo ana iki. Iki mau kemate ambruk ya kebukan. Nah, barang anyar ki ora langsung ditebangi bahkan malah digowar isi bego koyo ngono. Matahnya aja orang jalan ini? Orang jalan warung ini dia jari ngeri orang ngak iya, anak ide kan anu pak, anu gue sopian gue cerita tuh pas karo sampe nanti pas lagi merujuk kan lakini kaya kata nano kok ngepek nih duitnya uang uangnya kan kukui tapi nih Alfamart itu jalan soalnya sing ngelola sama bapak itu Alfamart di? Alfamart itu dulu nih Pak Sofian dulu. Oh iya Alfamart yang Sofian dulu? Iya Alfamart yang Sofian dulu.
vendere tekan dinding ini sing gede enek Sofyan ST MT suwi. Tapi uangnya lu kena neneng masyarakat mas daripada Pak Jamal. Pak Jamal kan modelnya maki ya, maki banget lo. Iki anggota dewan anu lo iki, itu anggota dewan murni. Karena anu iki pemerus nih lo, anu masuk ke kata kali kau jago gue. Jamal, Jamal. Soalnya anu iki anggota dewan penerus dudu murni pure dari kepilih nih orang. Soalnya anu iki sing kepilih pertama iki soalnya anu wes pensiun apa nyapa anu ya. Ah, sentrosi Jamal iki. Model iki ngono. Ora kok pure langsung kepilih kaya Sofyan kaya custom pertama langsung dan dapat ini ora. Kemajin ora dapat Jamal iki. Ya modele kaya wong iki nek nang forum mah jare mutungan. Maksudnya mutungan iki ngene iki, apa usulnya orang editor yang mau ngono gitu ya. Dek anu apa nih istilahnya orang anu nih metu nugi block out block out ya block out nih kayak keluar sidangan nugi modelnya nih cah ya di block out nugi kan saya ngomong yo cacah nih mau jago sih nih anu ya udah dilantik dari kabit kan? Iya. Ini bisa-bisa tahun ngarep bisa dari kabit. Mesti mas, kenapa gue? Aku pas lagi dolan yang takeran gue, takeran pisang gue, takeran rumpar ini. Gue yang anu, apa gue? Om gue kan kerjanya yang kat sekerindak kok. Hanya lo anu gale ke Pak Gale, gak iso nyelok Mas Gale itu gak iso. Kalau jenengan wis tuwa lho Mas ono. Nyapa kok gak? Om kok nyapa kok gak nyelok Mas Gale no. Ah beda. Darahe beda. Iya gak iso nyelok Mas-mas gak iso. Pak dalam Pak. Wong wis dadi kasubak wong e dadi kasubak no. Nek kok saged. Lah jenengan kan wis suwe ono kan. Yo jalure beda to wong e kan anu to. Anake anu to. Nek jabat jare niki Bu. Pokoknya wong sugih lho wong iki. Iya. Ya saiki kaya sing bareng ane Dr. Budi kuwi pelantikane bareng karo kowe ya wis dadi PNS saiki dadi kepala kepolone lab kesda bayang. Kan kilat banget wong. Dr. Irin kuwi kaya iso-iso ning kene ora suwi. Mestine ya. Pasti polisi ramani lugu gini. Lugu ni kan. Wah, mau blong tu apa? Blong ni pas polis rampok. Oh, kan yang Instagram lagi kameranya ini Bima gitu, Bima kritik anu ya kritik pembangunan yang Lampung ra beres-beres ya. Kuwi yang berita Magetan kuwi enek neh ya. Enek neh mesti ya sing gawe berita Magetan. Wong e oknum gitu sak wani munculne jenenge ngono lho. Kuwi anu. Sing dikeluhne kuwi arah ngarepe DPRD. Iki kan dalane rada kerenjelan Mas. Yo.
terus ngarepe iki jalan provinsi ibaratnya kok jalan kok ngene iki ngono kuwi. Apa perlu nek kalau di Magetan? Tapi sangko anu, sangko kok sindir nyindir nyindir ngono kuwi. Kayaknya apa wani no Mas? Ngomong kayak wani. Oi.